Yo halo bolo, balik mana karo aku Mas Tofu ya. Merah putih bola. NKRI harga mati Indonesia Raya ya. Ready Scoopy plastik tahun 2024 ya. Ready 2 unit. Tuh, barangnya api-api bola. Tahunnya podo, suratnya ya podo, Jombang dhewe lengkap hidup lokal bola ya. Tak cek no kondisinya ya, cek no kondisinya. Kelistrikan normal, double jering bekas rasa baru, kilometer masih 5.800. Istimewa bolong. Sing abang wis padha ae ya, cuman bedane kan ya iki kuncine jek jangkep. Iki kuncine mek siji, iki mbok didol mbok piye mbek wonge garo ya. Wis pokok kelengkapane ngene, kondisine apik, harga cukup di angka 19.900. Barangnya apik. Sing minat bisa langsung hubungi aku, nomorku ono nang bio. Terima kasih.